Jadi kesimpulannya bahwa Maulid Nabi itu berdasarkan dalil-dalil. Pembahasan kita sampai 3 pertemuan itu mantap kabeh nggih. Itu akhirnya kesimpulannya adalah hukumnya sunnah. Jadi tidak masuk kategori bid'ah yang terlarang atau tercela. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala al-muallif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Wa nahnu nggih. Wa nahnu utawi kita iku nahtafilu iku gawe perayaan sapa kita bi maulidihi kelawan maulide utawi kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita mengadakan itu? Mengadakan peringatan Maulid Nabi itu li annana krana sak temene kita iku nuhibbu cinta sapa kita ing Kanjeng Nabi. Alasane kan mergo cinta karo Kanjeng Nabi. Orang tua merayakan ulang tahun anaknya itu mergo orang tua cinta kepada anaknya, yuk sama ngoten niku. Walimalan krono apa lan nuhibbuhu ora demen ora cinta sapa kita ing Kanjeng Nabi. Bagaimana kita tidak mencintai beliau? Padahal waqat arafahu hale teman-teman mengenal ing Kanjeng Nabi wa ahabbahu lan mencintai ing Kanjeng Nabi apa kulul kainati sekabehane pira-pira barang kang maujud. Semua barang sing maujud, semuanya mengenal dan mencintai Kanjeng Nabi. Contohnya ini Fahadha al-jid'u. Fahadha al-jid'u utawi ikilah mongko utawi ikilah glugune carane. Glugune glugu kurma niku. Nggih. Batang pohon kurma. Wawa hale utawi jid'u iku jamadun iku barang mati. Tidak bernyawa itu disebut dengan jamad. Barang mati sing tidak bernyawa saja iku ahabba cinta apa hadzal ji'u annabi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia yang tidak bernyawa saja mencintai Kanjeng Nabi. Wa ta'allaqa lan gandulan gondelan apa ji'u bi kelawan Kanjeng Nabi wastaqalan rindu bronto. Bronto te rindu apa jitu ila kurbi maring parek ing Kanjeng Nabi, maring pareke Kanjeng Nabi. Dia rindu berdekatan dengan Kanjeng Nabi, sifate kurbi asyarifi kang mulya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dia merindukan untuk tetap dekat bersama Kanjeng Nabi. Padahal niku satu batang pohon apa? Kurma. Glugu barang mati nggih. Tak bernyawa. Bal wabaka balik atau bahkan nangisi atau nangis apa iku mau napa? Jid'u mau. Bukaan kelawan tangis sadidan ingkang nemen ingkang banget. Menangis mengharu biru. Tasawukon krana napa bronto utawi rindu lin nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tawataro bener nggih. Lan teman-teman mutawatir apa hadzal khabaru ikilah hadis. Mutawatir artinya diriwayatkan oleh banyak orang di setiap generasinya. Itu namanya mutawatir. Sampai tidak dimungkinkan mereka bersepakat dalam kedustaan. Sing ceritake saking okae. Setiap generasi, setiap tobakot itu yang menceritakan banyak orang turun apa diceritakan kepada banyak orang lagi sampai riwayatnya itu ya kayak Al-Qur'an itu. Al-Qur'an itu kan diriwayatkan secara mutawatir. Enggak mungkin bohong. Bagaimana mungkin orang sebanyak itu kok bersepakat dalam kedustaan. Nah, kisah ini kisah mutawatir. Termasuk hadis mutawatir adalah hadis yang menceritakan tangisan napa niku? Batang pohon kurma yang menangis. Napa niku? Wasara lan dadi apa ilmu pengetahuan atau mengetahui bihi kelawan hadzal khabar
Dadi iku muhattaman barang kang dipastikan. Akhirnya ilmunya bersifat pasti, bukan duga-dugaan lagi. Tapi pasti. Pasti bener pasti nyatanya. Karena diriwayatkan secara mutawatir. Warwiya lan den riwayatake apa hadzal khabar ngan aksara saking luweh akeh min sahabiyin saking sahabat siji. Jadi diriwayatkan dari lebih banyak dari sekedar satu orang sahabat min ashabi Rasulillahi kang saking para sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utawa kula bangsuli warwiya lan den riwayatake ngan aksara min sahabiyin apa sing den riwayatake annahu sak temene kelakuan iku ngindhamakana ing dalem nalikane ana sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaktubu khutbah sapa nabi iman hale wong kang ngadeg saat Kanjeng Nabi niku khutbah sambil berdiri muktamidan hale wong kang tetanggenan atau berpegangan atau lendean bertumpu ala jid'in nakhlin ing atase glugune wit kurma mansubin kang den kang dipasang, kang didekake, mansubin kang dipasang. Jadi ceritanya masjid Kanjeng Nabi dulu itu kan dibangun ngoten niku. Cagake niku rupa napa wit kurma. Glugu kurma. Nah, Kanjeng Nabi khutbah niku lendetan atau bertumpu pada niku. Fa idza tala maka dalem nalikane wis suwe apa wukufu jumenenge Nabi ketika beliau itu sudah lama berdiri wadha mongko nyelehke sapa Nabi ya dawing astane Nabi asyarifata kang mulya beliau kemudian meletakkan tangannya yang mulia ala dzalikal jid'i ing atase mengkono-mengkono glugu beliau meletakkan tangannya nenggone batang tadi. Walam maka suralan ing dalem nalikane wis akeh apa adadul musallina wilangane wong kang padha salat setelah jumlahnya orang yang salat itu banyak sekali sonaa mongko gaweake lahu krana arahe Kanjeng Nabi sapa as-sahabatu para sahabat gaweke mimbaron ing mimbar. Riwayat yang lain itu ada seorang sahabat yang menawarkan bagaimana kalau Anda saya buatkan mimbar? Ya, Nabi ternyata setuju. Bahkan oleh Sayyid Muhammad nenggone kitab napa ngene kok. Ya, Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus. Beliau menyampaikan bahwa salah satu bukti sesuatu yang tidak dilakukan oleh Nabi bukan berarti lantas terlarang itu adalah mimbar. Jadi mimbar itu sebelumnya tidak dilakukan oleh Nabi, tidak dipakai oleh Nabi. Mimbar itu atas inisiatif atau usulan sahabat. Jadi sahabat yang usul niku ki. Paham nggih? Bukan dari Kanjeng Nabi. Falamma kharaja mongko nalikane wis miyos sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mimbabil hujrati saking pintune kamar asyarifati kang mulya yaumal jumuati ing dalem dina Jumat yuridu hale ngersakake sapa Nabi al mimbar ing mimbar saat beliau keluar dari kamarnya menuju mimbar wa jawazalan ngliwati sapa Nabi al jid'a ing napa batang kurma sing biasa dinggih khutbah tadi yang biasanya beliau menuju hanya melewati saja. Beliau menuju mimbar melewati itu. Meng diliwati tok. Nggih, alladzi kana kang ana sapa nabi ku yaktubu khutbah sapa nabi inda ana ing sandinge jid'u. Idza bil jid'i dumadaan utawi ana idza fujaiyah kok bare niku bil jid'i nganggo ba'i zaidah nggih. Karena idza fujaiyah itu pasti masuk ning gone napa niku mubtada. Idza bil jid'i dumadaan utawi napa niki batang kurma iku yasrahu iku nyuwara banter niku lho jerit menjerit atau merintih apa jid'u nggih surakhon kelawan jerit temenanan sadidan kang banget ngono niku. Nah iki gek amangka Jumatan
Sehingga ini kan saksinya banyak ini. Berhubung saksinya banyak akhirnya jadi mutawatir niku. Saksine oke. Wa yahinnu lan merintih apa niku jitu mau haninan kelawan rintihan temenanan. Amin. Napa niku grup sholawat niku tak jenengi Hanina Saingin kan diantaranya terinspirasi niku. Hanin yang namanya napa batang kurma saja bisa merintih karena rindu. Jadi orang yang merindu ya Hanas Saikin atau Haninal Mustaqin monggo nek Mustaqin ki wis akeh. Saukul Muhibbin wis ana napa nika Saukul Mustaqin ta napa niku nggih. Kira kula njiko niku Saikin meskipun kurangan niku secara bahasa Arab kurang populer niku nggih. Tapi nek kamus wonten niku. Haninas Saikin itu rintian yang orang-orang yang merindu. Karepe wonten dadi sing dene anggotane do rindu karo Kanjeng Nabi. Ora kalah karo napa? Batang kurma. Batang kurma saja iso yahinnu haninan karena saking merindukannya kepada Kanjeng Nabi. Rintian mukliman ingkang nglarakake yang memerihkan hati. Nggih. Hatar tajja sehingga gemuruh apa al masjidu masjid wa tasyaqqaqa lan akhire pecah apa al jid'u batang kurma niku wau. Walam yahda lan ora meneng tidak napa niku nggih tidak tenang ora gelem meneng apa jid'u. Hatta nazala sehingga temurun sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganil mimbari saking mimbar sampai beliau Rasulullah itu turun dari mimbar. Wa ata kemudian beliau menekani atau nekani ngoten mawon al-jid'a ing batang kurma didatangi oleh Nabi. Fa wadha'a mongko nyelehke sapa Nabi ya dawing astane Nabi asy-syarifata kang mulya alaihi ing atase jid'u. Nabi kemudian meletakkan tangannya ya. Wa masahahu lan ngusap sapa Nabi ing jid'u. Beliau kemudian mengusap dilus-lus niku batang kurma tadi. Setelah niku summa dhammahu nuling ngekep sapa Nabi ngumpulake maksudnya memeluk ngumpulake ini ngempelake ngekep memeluk sapa Nabi ing jid'u baina yadai ana ing antarane astalurune Kanjeng Nabi atau di hadapan Nabi baina yadai itu dipeluk di depan ila sadrihi maring dadane Kanjeng Nabi asyarifi kang mulya hatta hadaa sehingga anteng atau tenang apa jid'u. Summa khayyarahu nuli ngakon milih sapa Nabi ing jitu. Kemudian Nabi memintanya untuk memilih. Yakni bi ansa rarahu kelawan yen to bisiki sapa Nabi ing jitu. Iki fakul idgham nggih ora. Mesine bi ansa rarahu. Baina ayyakuna ing antarane yen to ana apa jitu iku sajaratan dadi uwit fil jannati ing dalam swarga. Beliau memintanya memilih, kamu mau jadi pohon di surga tasrobu ingkang nyesep apa urukuhu pira-pira otote urate napa niku urate jid'u mau min anharil jannati saking pira-pira bengawane swarga. Mau jadi seperti itu, jadi pohon di surga yang menyerap air di sungai-sungai di surga. Utawa wa baina ayyauda lan ing dalem antarane yen to bali apa jid'u dadi bali sajaratan bali iku atau bali sajaratan halid dadi rupa uwit musmiratan kang awoh fit dunya dalam dunya wis milih ndi dadi uwit ning swarga apa dadi uwit ning dunya urip meneh. Fakhtaro mongko milih apa al-jid'u batang kurma mau ayyakuna ing yen to ana apa jid'u dadi iku ana iku sajaratan uwit fil jannati ing dalam swarga. Dia memilih untuk menjadi pohon di surga. Faqala sallallahu alaihi wasallam kemudian Rasulullah dawuh af'alu insyaallah iya akan saya lakukan insyaallah akan saya lakukan insyaallah 3 kali beliau menenangkan. Fasakana mongko anteng apa al-jid'u batang kurma akhirnya dia tenang. Sumaqala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kata beliau wallazi nafsi biyadi
demi zat kang utawi jiwane ingsun iku biadi dalam kekuasaane Alladzi laulam altazimhu umpama ora ngekep sapa ingsun ing jidhu andai kata tidak aku peluk kata Nabi nggih demi Allah yang jiwaku digenggamannya andaikan tidak aku peluk labaki ya mongko tetep apa niku wau jidhu yahinu haling rintih apa jidhu ila qiyamis saat itu maka maring jumenenge kiamat. Riwayat yang lain ngeten laulam ahtadinhu andaikan tidak aku peluk lahanna ila yaumil qiyamah niscaya dia akan merintih sampai kiamat. Mergo napa saukon krana bronto utawi cinta ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam krana rindu dateng Rasulullah sampai ngoten niku. Biasane niku dinggo napa khutbah ditinggal pindah ning gone napa ning mimbar ora trimo. Ya jenengan bayangkan kalau jenengan melihat ada pohon merinti kan paling pikirnya wah iki sing danyang ya. Sing nunggu ya. Ini hadis ini ada banyak riwayat ya, ada banyak versi yang mutaqarib atau mutaqarib ini saling berdekatan anu nggih redaksinya. Tidak sama persis tapi saling berdekatan. Nah, itu. Nah, kita ini merayakan Maulid Nabi itu karena kita cinta. Loh, bagaimana kita enggak cinta? Wong sing barang mati saja cintanya sampai seperti itu. Loh, masa kita kalah? Kita yang punya nalar, kita yang punya hati, kita hidup punya nyawa. Kok kalah sama apa? Ini bukan sesuatu yang mustahil. Pertama, secara akal tidak mustahil. Kalau Allah menghendaki kan dia bisa saja membuat apapun bisa berbicara. Salah satu sifat Allah alladzi antaqa kulla syai'. Dia yang membuat segala sesuatu pandai berbicara niku Gusti Allah. Sesuk ning dina kiamat ya ngoten al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Hari ini aku kunci mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim dan akan berbicara kepadaku tangan-tangan mereka. Wa tasyhadu arjuluhum kaki-kaki mereka akan memberikan kesaksian. Malah mulut yang dikunci, tangan kudu cerita dhewe-dhewe. Jadi bukan mustahil. Secara nalar tidak mustahil, secara nakli jelas niki hadisnya mutawatir. Wa mimma sabaqalan saking keterangan sabaqo kang wis dhisik apa zikruhu penjelasane masem dari penjelasan yang lalu semuanya itu min aqwalil a'immati bayane saking pira-pira dawuhe para imam kabni Hajarin kaya Imam Ibnu Hajar wa Ibnul Jauzi lan Ibnul Jauzi wa Suyuti lan Imam As-Suyuti wa ghairim lan liyane imam-imam niku wau wa tabayyana lan wis dadi cetha apa anna hadza sak temene iki Maulid Nabi iku halal ummati tingkae utawi kebiasaane tingkae umat minal qarni sang awet ing dalem awet saking napa niku minal qarni awet saking kurun utawi abad al khamisi ingkang 5 ingkang kaping 5 al hijri kang bangsa hijriah. Wis sudah semenjak dulu. Dari penjelasan itu dan itulah yang dilakukan oleh umat Islam semenjak abad ke-5. Naro maka ngeten naro berpendapat sapa ingsun sapa kita istihbabal ihtifali pendapat istihbabal ihtifali ing kesunahane ngrayake bil maulidi kelawan maulid Nabi asy-syarifi kang mulya. Bukan hanya boleh tapi sunnah istihbab. Untuk apa? Muwafaqatan krana nyocoki. Nggih, nyocoki lil ummati maring para umat nggih umat Islam wal ulama lan para ulama. Wa ayyakuna lan yen ana pal ihtifalu perayaan iku bima kelawan barang dzikra kang wis den tutur apa mah. Dan perayaannya itu ya dengan apa yang sudah dicontohkan atau disebutkan di penjelasan di kemarin-kemarin niku. Yakni apa perayaannya berupa apa? Min tilawatil Quran rupane napa utawa bayane
maca Al-Qur'an. Nggih kan? Acara maulid niku kan di situ ada pembacaan Al-Qur'an wa dzikri lan zikir, wa it'amit ta'am lan sedekah makanan. Kan isinya itu. Loh saiki ditambahi ana nyulut mercon barang saniki ya. Wala yatatarraqu lan ora mlebu ilaihi maring ihtifal apa madzahiru pira-pira pertunjukan atau tampilan mazmumatun kang diwada. Tidak ada dalam perayaan Maulid itu pertunjukan-pertunjukan yang tercela. Contohnya karoksi kaya joget. Makanya ketika beliau Habib Syekh sempat marah mergo jogetan itu ya memang bener bang. Maulid zaman dulu yang dicontohkan oleh para ulama itu ora nganggo jogetan ngono kuwi. Saiki kan ono niku. Maulid tapi karo joget. Nah, ya itu sebetulnya menodai niku kan. Menodai kesunahan apa itu? Ihtifal, menodai acara Maulid yang sudah dicontohkan oleh para ulama. Ya aja jogetan lah. Bagi ono sing ada yang tanya bagaimana dengan jogetan niku sing muter niku tari sufi yang katanya yang konon katanya itu dari siapa penyair sufi niku nggih saking Ar-Rumi ya iku nek cara Dr. Said Ramadan Al-Buti di kitabnya itu beliau termasuk orang yang tidak setuju dengan tarian itu. Dan beliau termasuk orang yang melarangnya. Jadi memang ulama di situ ada perbedaan pendapat. Dr. Said Ramadan Al-Buti termasuk di antara ulama yang melarangnya. Tapi kita nggak perlu niku memang ada khilafiyah. Nah kira-kira beliau niki juga mestinya nggak usah ono tarian. Beliau memutlakkan tarian itu tarian bentuk apa? Ya, beliau mengatakan wala yatatarraqu ini teng kitab niki beliau Dr. Ali Jum'ah niku sepertinya Allah alam tapi sepertinya beliau juga tidak senang ketika di situ ada tarian-tarian dan memutlakan. Tapi Allah alam bagaimana ketika tariannya tarian apa niku? Tarian Rumi niku. Watobli biasanya orang bacanya tibli tapi ning nggone kamus niku di mana-mana kamus menyebutnya tobli. Watobli lan apa niku kendang. Makanya jangan ada gendang. Kalau dufuf rebana niku boleh enggak apa-apa. Karena ada nas hadis a'linu hadzan nikah bidorbid dufuf. Jadi umumkanlah pernikahan ini dengan memukul rebana. Rebana ora apa-apa, lek kendang niku ora aja. Nek maulid jangan pakai kendang. Wa ma ila dzalik dan yang lain-lainnya. Dan sebagainya wa ma ila dzalik. Wala ibrata lan ora perlu milang-milang iku maujud biman kelawan wong sadza ingkang recel, tidak perlu mengereken orang yang recel ngan hadzal ijma'i atau yang menentang melawan kesepakatan ini, kesepakatan yang bersifat al-amali ingkang bangsa amal. Jadi kesepakatan yang bersifat amali ini maksudnya diamalkan oleh banyak sehingga itu diartikan sebagai sebuah konsensus. Wong kabeh nglakoni umat saat itu. Nggih. Lil ummati kedue ummah. Wa aqwali ahwa haulail aimati lan pira-pira dawe pira mengkono-mengkono para imam. Walaisa lan ora napa dzalikal ihtifalu mengkono-mengkono perayaan iku bikasirin iku perkara kang akeh ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya itu belum apa-apa. Artinya kita itu merayakan Maulid Nabi niku belum bisa kita katakan kita itu sudah berbuat banyak untuk Kanjeng Nabi. Karena jasa Nabi kepada kita jauh lebih banyak. Ngoten lho. Kita itu hanya sedikit niku.
walau anna amilna kulla yaumin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Nggih. Walaisa nggih. Ar-rahmati Kanjeng Nabi mau ar-rahmati rupane nabi kang dadi rahmat. Al-muhdati kang den hadiahake. Habibi Rabbil alamina yaiku kekasihe pangerane wong alam kabeh. Jadi kesimpulannya bahwa Maulid Nabi itu berdasarkan dalil-dalil. Pembahasan kita sampai 3 pertemuan itu mantap kabeh nggih. Itu akhirnya kesimpulannya adalah hukumnya sunnah. Jadi tidak masuk kategori bid'ah yang terlarang atau tercela. Wa fil khitami lan ing dalem pungkasan azkuru nutur sapa ingsun qaula sahibil burdati ing dawe sahibul burdah al busiri. Fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma astafahu habiban bari'un nasami munazzahun an syarikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghairu munqasimi ta'matta'at hunna sara fi nabiyihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma syi'ta min syarafi wansub ila qadrihi ma syi'ta min 'idhami fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddun fayu'riba anhu natikum bifami. Fahuwa mongko utahe Kanjeng Nabi iku alladzi wong tama kang sempurna apa maknahu maknane iki maksude jeroane mentale nggih. Wa suratuhu lan gambare fisike ketokan apa niku yang tampak niku surah. Jadi zahir batine maksudnya ngoten nggih. Beliau sempurna secara zahir batin. Sumastofahu nuli milih ing Kanjeng Nabi utawa ing alladzi habiban dipilih habiban hale dadi kekasih. Sapa sing milih bariun nasami zat kang nyiptakake ing menungso. Munazzahun tur iku wong kang dibersihke Kanjeng Nabi kowe mau, dibersihke ngan syarikin saking sekutu fi mahasinihi ing dalam pira-pira kebagusane Nabi. Artinya tidak ada yang menyamai keindahannya. Beliau dibersihkan dari sekutu. Sekutu itu maksudnya tidak ada yang menyamai. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wa fi karami. Wa kulluhum mir rasulillahi multamisun gharfam minal bahri au rasfaminat diami. Fajauharul husni mongko utawi socane kebagusan niki iso diartikan socane kebagusan ini bisa saja jauhar dengan husni ini napa nggih idhofah musabbah bil musabbahi bihi kebagusan kang kaya soco musabbahi bil musabbahi bihi kebagusan kang kaya mutiara utawa ngeten idhofahnya niki idhofah bayaniyah. Ibu niku nggih. Jadi begini. Jauhar niku kan niku kula maca nggone Sarai Burdan niku. Jauhar itu adalah bagian paling kecil, bagian molekul yang sudah tidak bisa terpisah lagi. Kan setiap benda niku masih bisa dibagi ngantek cilik-cilik ngantek pecah ngantek saking paling kecil. Sampai yang disebut dengan al-jauharul fardu atau molekul terkecil. Wis ora iso dibagi meneh. Nah, keindahan Nabi niku diibaratno niku. Wis ora iso dibagi maksudnya ngoten lho. Nah, karena hanya milik Kanjeng Nabi dhewe fihi ing dalem Kanjeng Nabi iku ghairu mungqasimi ora kebagi. Socane kebagusan ing dalem Kanjeng Nabi ora iso kebagi. Wong jauharul fardi kak ya ora iso dibagi. Jadi Kanjeng Nabi sing paling sempurna keindahannya. Tak mad'athun nasara fi nabiyihimi tak ninggalo sira maing barang ida'atu ingkang dakwa ing ma sapa nasara
wong Nasrani fi nabihim ing dalam nabi Nasrani, tinggalkan apa yang didakwakan sing diakok-akokke oleh orang-orang Nasrani di dalam nabi mereka, yakni Nabi Isa. Apa yang didakwakan mereka bahwa Nabi Isa adalah Tuhan. Nabi Isa adalah anak Allah. Atau Nabi Isa adalah Tuhan. Ya, tinggalkan itu. Kita tidak boleh seperti mereka. Wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Wahkum lan ngukumono sira bima klan barang syi'ta kang karep sapa sira madhan krana napa niku napa mengalembono fi dalem Kanjeng Nabi to alladzi wahtakimi lan tampa hukum sapa sira. Kalau urusan ngalem-alem Kanjeng Nabi, silahkan kamu itu hukumnya bebas, maknane ngoten. Mulai ngalem sak sundul langit, yang penting tidak sampai napa berbuat seperti yang dilakukan oleh orang-orang Nasrani, yakni mendakwakan Nabi Isa sebagai Tuhan. Kita boleh memuji sundul langit Kanjeng Nabi, tapi jangan sampai mempertuhankan Kanjeng Nabi. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'alallahi illal haqq innamal masihu Isa bin Maryam rasulullahi wa kalimatu. Jadi dikatakan hulu atau berlebih-lebihan niku seperti yang dilakukan oleh orang-orang Nasrani atau ahlul kitab niku. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghairal haqqi. Atau ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'alallahi illal haqq. Wahai orang-orang ahlul kitab, jangan kalian berlebih-lebihan dalam agama kalian dan jangan ucapan atas nama Allah kecuali yang hak. Innamal masihu Isa bin Maryam Rasulullah. Sesungguhnya Al-Masih yakni Isa bin Maryam itu adalah utusan Allah. Bukan Tuhan, bukan salah satu di antara Tuhan. Nah, jadi monggo. Jadi dikatakan berlebih-lebihan itu sampai napa mempertuhankan Kanjeng Nabi. Wansub ila dzatihi masyi'ta min syarafin, wansub lan bangsakno te nisbatno sira ila dzatihi maring dzati Kanjeng Nabi ma ing barang sita kang karep sapa sira min syarafin saking kamulyan. Silahkan kamu menisbatkan kepada zatnya Nabi, kemuliaan apapun kamu boleh nisbatkan kepada beliau. Ya. Wansub lan nisbatno sira ila qadrihi maring pangkate Nabi ma ing barang sita kang karep sapa sira min idzamin baene saking keagungan manapun silahkan kamu nisbatkan kepada kadar atau pangkatnya atau kedudukannya Kanjeng Nabi. Kenapa? Fa inna fadla Rasulillahi krana sak temene keutamaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku laisa ora ana iku la kedue fadla Rasul apa hadun batasan, karena keutamaan diri Rasul enggak ada batasnya. Sehingga enggak ada batasnya fayu riba. Jawab laisa nggih. Mongko sebabe iso mertelakake iso jelasake ngandhu saking fadlah sapa natikun wong kang ngucapake bifamin kelawan cangkem. Berhubung tidak ada batasannya sehingga tidak ada orang yang bisa menjelaskannya dengan mulutnya. Artinya tidak mampu, tidak ada satupun yang mampu menjelaskan secara detail. Jadi arep ngalem sundul langit kaya ngapa niku masih belum secara utuh napa niku menggambarkan kesempurnaane Kanjeng Nabi. Jadi orang mau menggambarkan seperti apapun niku masih belum cukup sebetulnya. Burdah niku sudah salah satu di antara karya yang terbaik ya, dalam madaih atau ngalem Kanjeng Nabi. Itu beliau menyadari bahwa ini belum ada apa-apanya dibandingkan dengan kenyataan keindahannya Rasulullah atau kesempurnaannya Rasulullah. Ya, jadi kesimpulannya Maulid Nabi niku masyru' nggih. Nah, kita ikuti yang disampaikan oleh para ulama-ulama yang dinukil dalam kitab ini. Wis kita mantep, kita itminan, kita mantap, kita merasa nyaman ya dengan apa yang sudah disampaikan para ulama. Kita nggak perlu ragu-ragu lagi meskipun banyak orang mempersoalkan. Orang-orang yang mempersoalkan niku nyun sewu nggih.
kita lebih mantap dengan para ulama-ulama yang disebutkan tadi, seperti Imam Jalaluddin Suyuti, Imam Ibnu Hajar. Kealimannya itu wis diakui oleh dunia. Hatta orang-orang yang tidak senang dengan maulid pun mereka mengakui kealimannya Ibnu Hajar. Nggih. Orang-orang yang tidak senang dengan maulid itu mereka biasa pakai kitabnya Ibnu Hajar. Mereka biasa membaca Bulughul Maram. Mereka biasa membaca Fathul Bari, syarahnya Sahih Bukhari dan lain-lain. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.